Assalamualaikum, masih dengan tema yang sama yaitu bungkusi jajan. Lah iki aku bungkusi sing arane sepat putihan sing dibumbu mo asin tok gak ono apa-apane. Lah iki tempat sing olehku mergawe ku berbeda karo koyo biasane. Lah lapo kok berbeda? Soale lek sing tempat biasane kan aku diteri dhewe teko bose, sedangkan iki melu bungkusi tonggoku. Lah tonggoku mau beda bos karo aku. Dadine sing nggonku prei, aku melu nanggone tonggoku iku mau. Cuma usahane sama, tapi beda bos, beda orang. Ngodang-ngadai, ternyata wis oleh sakmene akeh. Iki mau gak krasa lek wis oleh akeh. Dilanjut ngrentengi. Lah iki sisteme piye? Ya padha wae, direntengi sampai 10 dibentuk kembang terus dibali. Lah iki nek ngrentengi iku aja karo ngomong ya. Terkadang lek rentengi ngene ditakoni wong ngomong kok terkadang lali baleni ngitung maneh. Dadi harus fokus. Direnteng sampai 10 aja lali dimekarno kaya kembang ngene, terus ditali sing kenceng, ditereneng sampinge. Dinjerno dhisik sampai oleh 10 iket. Dadi iki sik lanjut ngrentengi sampai entuk 10 iket iku mau. Lek wis sampai 10 iket iku mau, engko lagi dilanjut ngebali. Carane ngebali kek piye? Ya wis padha ae kaya biasane. Kaya iki lho dijejer loro, dilebokno nanggone plastik bal-balane. Ditumpuk sampai 5 tumpuk. Lah 5 tumpuk iku mau ana piro isine? Ana 100 piece. Yo iku 100 biji ngene iki lho sing direntengi 10 sampai 10 iket.